Cakrajarito Prawadya Bara Kancagaja Sekti Inasampun tepis wiringing pagelaran sigra jumangkah lumampah Prawadya Bara ketingal saking Madrawa dambak-dambak. Rebas ing kulitiwo akeh bujongan kelawan pepaji ing singo kabeh hancur lebur dening waro panaraga pecut samandipan swarane bakal padha ayo bae wong ikel saya rame. Coba anom kelawan bebaji ing singo kabeh hancur lebur dene waro panaraga pecut samandipan swarane bakal padha ayo mae Sawetawisoten beksa araksara manggala sabun sumadyo wonten ngarsa jenati Gusti. Ayo jenengan bedal cara. Yeah.
sekar pelantur kang Winarno lelapuan kang Bu Ingaure Thank you.
Sistem tempur, sistem pinagang, alih, makhluk, lalu.